bae dhisik. Saru yo. Lalu, sing bener to, wis ora jare. Angel. Itu lho ngerokok barang yo. Woi. Enak. Nah, Golek duit sesuk, nek enak. akeh. Heeh, bae golekne duit. Mok. Sarentek rusuryane bae kowe melok ngudut. Ya. Muga kowe nek wong rene. Pak mosok. Apa rene duit to, Pak? Mbok dikai duit to aku. Iya lho. Aku ora kurang-kurang lagi usaha. Usaha apa wae enggak berhasil. Jadi otomatis pemasukan yo kurang lho, Mak. Piye? Iya ya, Pak, ya matuke apa? Wani ora, Pak? Golek pesugihan, Pak. Golek apa lah? Tuyul apa-apa lah. Basing lah, Pak lah. Masa urip arep ngene iki terus to, Pak? Lah golek pesugihan ki wis krungu to, resikone gedhe. Tegese nek golek pesugihan iku jelas nggawa wajar. Lah kira-kira awake dhewe tanggung apa ora kuat dalan kuwi. Sak ora-orane pamane golek tuyul besok yo melu tuyul. Nek pamane sampean artine awake dhewe iki komitmen setuju arep golek pesugihan yo ayo nek resikone ayo tanggung bareng-bareng. Apa ora Wadale apa? Iso diganti ora to, Pak? yo ora iso. Aja awak dhewe lho, Pak. Apa wedhus apa-apa ngono. Biasane wadale iki yo anake dhewe, yo gak anake dhewe. Sitok gantenge kaya ngono. Aja lah, Pak. Eman-eman lah, Pak lah. Lah piye karo iki? Terus resikone apa ngono lho, engko wis ngomong karo mbae lah, engko apa lah ngono lho. Ora, apa mau ning luar negeri ngono piye sampean iki? Apa aku nang luar negeri wae? Tapi ning luar negeri kuwi yo terus piye? Wes saiki ngene. Ayo bareng-bareng ditanggung resikone, sing penting awake dhewe ning donya kepenak. Ngono wae to? Iya. Mati besok ora ngerti. Sing penting ning donya kepenak. Ya wis nek ngono karepmu bareng-bareng ayo ning gone aku duwe kenalan Mbah Badrun. Ayo ning gone Mbah Badrun wae. Ya. Heeh, yo. Ayo Mbak Badrun yuk jajal yuk mbok anene solusine nang Iya. kono. Wis tanggung jawab resipune bareng-bareng ya Mak ya wis Heeh. sing penting sugih ning donya. Ya. Iya. Perkara mati besok wis ora rom. Ya toh? Iya, Ayo. bareng yuk. Ayo. Omahe kayane yo iki lho, Mas. Apa iki? Aku pangling lho. Oh iya. Assalamualaikum. Salam. Nah, ente perlu apa sama itu? Iki aku arep temu karo Mbah Badrun. Ada kepentingan. Enak orang Piye Mbah enak Badrun orang nih? Mbah Badrun. Niki Penting banget. iso ketemu tapi nggak iso langsung. Harus perantara. Enggak, Oh. ngantri. Aku Waduh. jaluk antaran sing nomor 1 wae. Nggak iso. Oh. Pokoknya harus urutan, nggak nomor dhisik. Oh, no. Tapi lah sampean pengen cepet iso cara. Oh, nyogok. Mudeng ora? Ya wis mudeng. Ya. Ya, wis ngene ya. Aku dhisik iki ya. Ya, aku tak Dhisik. terus. Di anu dicelukke di Ora Mari, ora duduhne. Aku duduhne. Duduh blandik. Ayo. Sampeyan dhisik. Assalamualaikum, Mbak. Oh, iki. Iki kamar iki kamar nganu review kamar apa jenenge? Interview ya. Oh Kene, oh, Ya wis, aku tak Kene dhisik mlebu ya. sampean. Aku tak mlebu. Oh, siap. Ayo, Mak, ayo. Assalamualaikum, Mbak. Nah. Ya, memang nggih. Udun dhisik ya, Mbak ya. Nggih, Mbah. Niki nuwun sewu, Mbah. Asal kok mriki wau nggih. Pengkah dolan, pengkalih kepentingan. Kula niku gandeng wong mepet, wong boten duwe. Kula nu ajeng nyuwun Oh iya. usaha tuyul. Perlu aku. Ya toh sengaja. Wis mesti nek wong rene iki mesti nek butuhe mesti. Nek ora nek butuhe gak mungkin rene wong-wong. Tapi sumpun ngertos karep kula nggih, Mbah. Oh, mesti nek ora golek sugihan ya bangsane pengasihan ngono kuwi sing digoleki wong-wong saiki wis ngono kuwi. Iki kondang mak iki, dukun kondang Badrun iki, kancaku SMP mbiyen iki.
tumbale apa Mbah iki Mbah? Yo syaratnya enek nek jenenge wong golek sugihan to mbok goleki. Nggih. Apa iki? Tuyul Mbah, tuyul Tuyul, Mbah. nyuwun tuyul. Ben aku enggak kerja untuk duit ngono lho Mbah. Oh, apa susah tenan iki? Oh, 10.000 lho Mbah dikai Mbah bendino. Orang anu ae lho, merantau ae ning luar lho. Apa nang luar negeri ae ya. Pancen dhewe ajeng teng luar kula penging. Lah terus kula nek teng luar tinggal suwe niku bingung kula. Ora kuat. Mboten kuat. Kuat ya ora kuat ya. Engko malah ngamuk bojone wong repot malah. Ya ngono to. Ya nek telu ning Ono telu, Mbah. Napa mawon, Mbah? Siji ketek ogleng. Loro babi kepet. Kok babi kepet to Mbah? Apa bareng isi? Oh, babi ngepet ya? Oh, babi ngepet paling baik. Terus yang ketelu kuwi tuyul. Nang aku ndi mbok pilih? Aku milih tuyul tuyul Mbah yo. Heeh, tuyul Tuyul wae. wae. Lah, syaratnya Dadi aku mana ora kerja lho Mbah. Iya, baik iki yo nak tuyul ta iki. Kuat itu persyaratan. Persyaratannya nopo, Mbah, kira-kira? Yo, iso uga kuwi anake sampean engko sing dijaluk. Anak Aku mau ditawar saged mboten nek liyane. Anake mung siji lho yo Mbah. syaratnya yo kuwi kok. Wedhus Wedhus yo ora iso, ora doyan anu tuyul. nek kirek doyan, Mbah. Wah, meneh kirek. Lah ngempeng wae ora men ora nggo anu, ngempeng ae karo aku ora apa-apa. Lem dikai tuyul. Oh, ben ora nganu, ben ora kuwi tumbang. Oh, yo wis. Panjenengan kan Kanggo persyaratannya yo ora apa-apa. Dimpeng wae. Yo, Kudu yo. karo mawon, Mbah. Tapi kowe engko kalah engko ora ngempeng dhek malian. Aku Oh, Ngale cilik piye? susah. ayo. Aku wis ora patek ngempeng wong iki wis sepuh, wis kedal rasa kok dene keracunan kula. Iya iya, lho bojomu ora kowe rupane kok ngono. Kuwi bodohan kok ora iso. Nggih. Wis siji kuwi ning ku syaraté enek meneh. Napa niku, Mbah? Yo biasa biaya. Oh, nggih soal biayane pun siap. Niku tuyul sitok pinten ewu, Mbak? 5,5 juta. 5 juta setengah. Saken lho, wis nanti duit Ya ora apa-apa. sakenan larang temen-temen Mbah. Yo nek asli kuwi 10 juta. Nek sing anyar barang saken wis sak mono ora apa-apa. Ya ora apa-apa, Mbah. Lha apa ora? Didolke apa wedhuse didol Ya kabeh. ora apa-apa. Ya saiki wis separuh dhisik ora apa-apa, Mbak. Nek nang rokok wae. Mau kayane ngedol wedhus ndi duwite? Dikake wae dhisik. Terus iki pamane kekurangane jaluk ngapura, Mbah. Piro iki? Ya wis iki utuh langsung kontan, Mbah. Oh, malah kontan. Kontan. Iya iya. Kontan wae mak yo. Timbane Oh, utang. ngedol wedhus engko kurang-kurang nggo tuku rokok meneh. Terus syarate napa meneh Nek Joko montrone sing kudu mbok apane. kudu apa niku, Yo, Mbah? nek ora apal tuyune ora gelem melok kuwi wis salah satu syaratnya ngono kuwi. Apal, Mak. Dadi mantra bareng to, Mbah. Oh iya. Lah, terus Dengan Barang barang gampang apal iki wis tuwek ngene piye? Cobi mantrane pripun, Mbah? Mana kula terokke. Kale ya. Oh, Mbah. Mantrane ngene. Bapak lu mau kerja, timbok ning omah medeng, gul kumbal gambul, dual cok. Wah, ngono temen to, Mbah. Kuwi jawab, tulis ora. Diwarai bareng nyembah yo. Ya, ngene bisa nek. Piye? Bapak lu mau kerja, Bapak lunga kerja. timbok ning omah medeng, Timbok nang omah meteng. dul gundal gandul, Gondal gandul. cok. Ayo. Kudu apa? Bae malah Bocah ku ilang kabeh lho, Mbah. Ngene iki, Mbah. Mandi, wis apa ya? Kok Kowe Wes, arep golek Syarate kuwi. angel meneh ucapane. Upama ora apal piye, Mbah? ora apal tuh ya ora mandi, ra iso golek duit, itu saya Ayo, Bapak sing ngapalke, Pak. Wis ora kena dibaleni. Apal lho ya. Wes, gua angen-angen kok apal. Ya, Mulai, Mbah. ya Wes, tak saya- celukne tuyule nek tre wis siap tenan ya. Heeh, ya, Mbah. Gua ketakone balik, Mbah. Dul kumbal gambul. Dul. Bapak lunga kerja, Dul. mamon ning omah. Diceluk bos, ngilang sik lah. Ngopo? Yo kaget. Guru dine semono to, Mbah. Oh yo kopenan lho ngene iki. Ya tapi engko mangane akeh.
Iya. Apa kuat, apa Sepenting kuat? lah golek duit ya oke. Ora apa-apa. Oh ngono. Kok diombeni impus ki ngopo Mbah tuyule? Iki pirang-pirang dina awake meriang, berkesi. sehat. Nek tuyul nek meriang ombenane ya iki banyu Ya, itu. tapi ya Iya. banyu ipus larang lho engko piye lek tuku. Duitmu kok oke tenan nek iki sing kadung kerja wis kok tenang wae Iya, rasa khawatir. 10 juta. Berarti nek sedina entuk piro, Mbah? Tuyule golek duit. Ya 10 juta. 10 juta kuwi sedinane ya itu nek gur 10 juta. Lumayan to, Mak. Ya wis lah, ora apa-apa. Sugih. Ah, ora apa-apa iki wae lah. Wis enggak Nah, apa-apa gede wis siap. awake. Wis siap. Siap nempengi lah. Siap, wis, Mbah. Iya, iya. Kok ngopo, Bos? Nek ngono. Ya iki juraganmu sing nyari iki. Melu aku Yul. Kaya biyen ya. Melu juragan sing biyen Melu kaya pinter. duit. Ya. Terake duit lah ya. Manut Anu. sing penting syaratnya kowe njaluk nenen karo kuwi, Mbah. Mbah kuwi nek ora dineneni awakmu ya. Siap to neneni sampe. Tapi gede banget lho awake. Kok nek nyedot nenen aja nemen-nemen ya. Oh, wis tempat e. Wis. penting ora pahit. Hmm. Ya, ora pahit ya. Iya. Kok kedaluarsa kuwi susune. Ya. Ya wis. Ya, ya wis. Ora Mbah ya. Oke. Tak pamit muga-muga Oh, berhasil. Iki go balik apa dhek engko moro-moro nang omah, Mbak? Kok dhek ngetokne Mesti perintah. dhewe. Oh, ya balik wis. ngetokne. Empon ngoten, Ya, Mbak. ya, eh. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Matur nuwun. Ngetokne juraganmu. Ono. Duit enak. Piye to, Mak? Awake dhewe wis enek setengah tahun 6 bulan. Keberhasilannya kok enek mutu kok sugih-sugih. Nah, ya tuyule ra gelem nganu to, Pak. Enggak gelem golek duit tok piye? Nah, jar biasanya jero kamar ki numpuk dhuwit ora dhuwit kayak 6 bulan. Lah, rumah saku tuyule apa tak rek enggak iso ngilang-ngilang gek lunggang-lunggang rokok ki piye gak? Oh iya. Oh, aku dah nae lho, Dek. Sik Oh iya, ngopi karo Biasane iki rokok. biasane ki tuyul ki ngilang iki ra ngilang. Kok jan Kayane iki enggak anu lah kae lho, kae sik goblok lah kaya ngono sik kae. jikang bar mangan terus Yul tuyul. Lah kuwi lho. Lah kon golek dhuwit malah jigang, malah ngombe, gawe kopi dhewe iki tuyul capo-apa to, Mak? Ngene iki. anu Pak Ewa lah sing anu kae sing ngomongin lah. Pak Ewa, aku enggak iso wedi aku. Aku wedi aku. Golek duit. Golek duit. Golek duit. Iya, ala rong makmu. Yo makmu kono wis golek duit tak opahi. Ayo. Iki padahal lek bengi lek ngempen aku ki nyampe loro lho, Pak. Oh iya. Iya. Golek seru lah opahi. Yo banter kok godine semene kok. Makane lemune Godine gak. kok. Saiki golek duit. Engko dimpengi meneh. Golek duit Ampange arepmu pahit. Ya iya wong wis tuwa kok. Indise. Ya wes ngopi sik kayak golek duit. Super-superene kok ora iso golek duit. Ayo golek duit. Rokok digowo. Anu golek lah. Tak enteni. Aja nganti suwi-suwi. Tak pateni ae. Ya wes. Jaluk piro? Ya 10 juta sesuai karo omongane Mbah Badrun kuwi iki to ya. Ayo golek duit, Bang. Emak ditunggune omah kene. Tani kene ae. Yo, melok-melok. Golek duit. Nah, Golek duit nang ndi? Do kere kabeh. Mikir sik apa ya? Wah, golekne godhong ae lah. Piro njaluk 10 juta, berarti golekne pin 10 lembar ya. Wapok. Wong ngerjani tuyul le. Piro iki? 5. 5 neh berarti. Piro iki? Tahu. 4 5. Masuk wapok kowe. Wong ngerjani tuyul ra arti tuyul wis sengsara uripe. Jan. Saiki nang yo kene ae wae. Masak tuyul. Nah, saiki golek duit njaluk penak lesoro tuyul kerja ora gelem. Peh, piye niki? Aku kok nggih duit terus bulane bodho. Kapok kowe.
Ndi duwite? Rakyat tok. Iya. Lho. Lah koyo ngene iki to, Mak. Lah duwite Iki apa iki, Pak? Dong. Masyaallah, berarti iki tuyul-tuyul goblok. Wes Ya. iki malah Balik ke wae lah, Pak lah. wis ora gunung tuyul iki. Wes aku tak balik nih gone. Alah. Mbak Badur meneh. Balik ke wae. Wis Pak. ngurgen-ngurgen. Bapak sing gotong ae lho, Pak. Gedine semono. Ayo, bareng dibut balik nih bareng-bareng. Ayo, balik gone bapakmu kono. Heeh, Ngapusi tenan. Mana Pak? Wah, Badur. Badur 10 juta. Pripun, Pak? Kalau ajeng temu kali Mbah Badrun enten griya. Bapak Badrune mau wis minggat. Masalah Tunggu. mak, kapusan Iya. Kamu ning nunggu ning kene. Lah iki terus tuyule piye iki? Tuyul Balik goblok ke gede kok ngene lho. Ora iso golek duit rugi sebadi tak Salah gue aku ora ngerti, Pak. Sipta aku jatah Iya, apa iki balik ke wae, Pak. Kono, Pak. Tendang wae ben ilang. Ya tendangan Pak aku gede semene gak kuat. Goblok. Mak, kaya ngene iki kapusan sama dhewe. Bapak sih senengane aduh. Mbah Batur ngapusi kurang ajar. Gara-gara bapak iki ngekei duit mung 10.000. Ya wis terima mak. Ayo balik wae. Usaha saya itu lah. lah.